Sugeng siang. Keluarga saking pundi kadang. Keluarga menika saking Bondowoso. Oh Bondowoso. Nggih menika. Oh pabrik tape. Nggih pabrik tape ingkang kondang tape. Yang ngriki sing kondang napane, Dik? Tempe keripik. Tempe keripik saiki nyanyekno sing lagune enek tempene. Nggih. Menika lagu ciptaan saking sinten, Pak Agus? Agus Sarondeng. Oh nggih. Priyantune ingkang pundi, Pak Agus? Iya sing ndek iki. Ya monggo tindak Trenggalek, Cok. Monggo tindak Trenggalek. Nggih, monggo.
gudang dhisik ala baguse baguse ala ala tak kentung kentang tak Eh, para papa saku keluarga.